Pretenon ning pasewakan busana maneka warna Pak puspiteng udana nyang panjra sarwa rukma manik nara wakta Obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwaran lir laji siring tatit wimbo kekandha tiuping maruta mando sabaran mangambar ongas Agung uga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dang rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati
rayi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka ya jagat pangestu kula wayah betul jagat nuninggih yayi sakalengkong bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta asung paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndrawati namung kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah kawula nok-nok nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi biswanipun Rakantu Ndrawati dinten sakmangke menika miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa ya jagat pangestu kula ya betul jagat Pathik Indra Jaladewaku iki Yayi sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Ngraka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah nggih Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Ngraka ing Mandura wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi Prabu Ngamarta Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara iya Yayi wis ndak tampa sia diatur sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura Baladewa kakangku yo Werkudara Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat padha prayogakna anggone lenggah ana ing Datraya Praja Ngamarta Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ya Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing negara Ngamarta nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndrawati tuwin Koko Prabu ing Pandura Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ya Janaka ndak tampa kowe ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Permadi kula pundingga jimat paripindayan ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Janaka kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura semanten ugi kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ya nek kula sedewa wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana iki kula pun dinggo jimat paripik dayan ana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih ya kembar kaya wis ora kurang kepenak ya nek kula sedewa kaya wis prayoga praptanipun Kakang Koko Prabu sawetawis rawuh adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyang upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bila rika lenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu saestu kula nedhi ngrakit rata kencana pinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawer kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Dwarawati Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayahta jagat Yayi kula wonten timbalaning adawuh inaden nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh
manahipun ing Raka Indrawati bebasan kadidene kejugurkan Wukir Sari telepaning samudra madu dene semanten tandha tresnanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumrap ingkang Raka Indrawati namung semantena kula suwun nata upacara ning aprajaning mekaten menika kala wau mboten pantes menawi kapisungssungaken dhateng Raka Indrawati sabab Yayi pendak-pendak ingkang Raka sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda pangraos kula kadidene wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan Yayi Prabu sakadang badhe tetinju dhateng Projeng Dwaraka kaicalna jigo lawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndrawati karengko kados dene Ngamarta Yayi Prabu matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa kepindhan Koko Prabu dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu malah sak mangke daya-daya kepareng kula cemadhong dawuh wonten wigatos menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Yayi iwale-wale menapa estunipun sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika ingkang sepisan tetinju dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya seketi jumurung dene tansah kahayoman dening berkaing dat kang murweng dat matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan dening ngangka kalih wale-wale menapa Yayaji sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampanipun ing Raka Indrawaka Yayi Prabu Ngamarta hanjrah ingkang puspita rum kasiring samirana mrih sekar kadung nas kandana maweraras rananing griya Suraos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten ingkang mestinipun kelambah Koko Prabu ing menika ingkang tansah paring pengayoman dhateng para Pandhawa bebasanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten ate tantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kenging menapa dene wiyosing pangandika paduka badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa Yayi kula wonten maring adhawuh mugi andhatosna ing ngawuningan menapa to sababipun Diteng Raka matur ngados mekaten menika sabab sampun tigang candra etang klengganing nggo dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndrawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya
Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigarten antuk karya. Inggih. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli sare narites sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbat. Wonten madyaning pasumenan kababar kawursita bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ingkang Raka Ndarawati. Nuwun sewu Yayi. Mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Sanget mboten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun dumugi wonten negari Mandura. Sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dening Kresna sowan dhateng negari Mandura. Pengajapipun badhe nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Yayi, boten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yayi Ndarawati yang saged ngudari ribet nika kala wau. Mula sak mangke gandeng Yai Prabu Kresna ingkang nandhang ribet kula suwun kanthi sanget legawaning penggalih paduka Yai Prabu Darmakusuma sak kadang suka sak biyantu bot repotipun kadang kula ing Ndarawati Yayi. Mekaten Koko Prabu inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Namung gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Klebet kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika ugi peranganipun para Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yayi. Werkudara, ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget pangandikaning Koko Prabu Ndarawati. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung medun jurang aku sagu. Waton dadi sarana waluyaning praja Ndarawati. Werkudara ora bakal selak. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Janaka. Nadyan kula kadhawuhan manjing tumangan bebasanipun kula boten badhe selak. Waton dados sarana waluyaning praja Ndarawati Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu. Nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula boten badhe selak. Nadyan kula kadhawan mlampah ing tebih kula ugi boten badhe swala. Wonten sedaya dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Ndadosaken suka marwata suta salebeting manah kula. Tumunten sak mangke kula aturi paring jawuh menggah menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa supados anambak rengkaning praja Ndarawati. Yayi, wali-wali menapa? Pamantar sabdaning Jawa Tengking sampun kula tampi medal margining pasumbenan dewa paring sasmita dhateng Raka Ndarawati bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi negari Ndarawati tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mila keparenga badhe kula suwun ngambil kinarya tumbal wadaling negari Ndarawati Yai Prabu Ngamarta. Ratune Ratu Tama Pati Leno Pranayaka Tiasrang Arja Panagare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu ala bangkit mangkin handatra beda kang reribeti Sidemadaning Pasewakan Agung negari Ngamarta. Nalika semanten midhanget sabdanipun Raka Ndarawati.
dadosaken legeng penggalipun napa ing amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek Kencana. Lenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare waganten wadu jare wangeca menanget durung abang idul manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping kuluri kok sibarepun amu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan rangke Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nggih putra kinasih Lurah Semar Badranaya. Lurah Petruk Kantong bola ingkang anganti Lurah Bagong wantun minggah datulaya mancat Pancaniti. Akarya huruf kang samyata mingal mangra bareng para kawula kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan menehi dalan to minggir ana daya ayo. tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih
pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu ndadosaken kagat raosing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi sampun pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapura jagat inggih Yai menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong lah pun Kakang ya wis weruh Petruk sowan ngabiyantara ngersane Kyai Prabu Darmakusuma yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama laku dodok nyembah karo ratune kuwi tegese kawula sing abekti karo ratu saiki jajal gagasen Bagong iki derajate apa ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho kaya ora ngerti tata krama kaya ora ngerti unggah-ungguh Gong aku ora iso omong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi jae ora bedak-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggalih. Ora Bagong kuwi do dirungokke wong cetha ora nesu kok kono sing ratu liyane kok malah geger ngopo lho aku ki ora geger aku ngandani kowe unggah-ungguh tata krama sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama kejaba nek mau salaman niku tegese ora nggo unggah-ungguh ora nggo tata krama ning kowe iki kawula kowe kudune nyembah karo ratu kula wis ngerti rasa dikandani wis Koko Prabu sampun Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho masaku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok aku kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong. Aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelokke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petruk, dalem wis ta. Kowe iki wigatine apa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso suwala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba munggah ning kedaton niki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ora nggo sandal kowe kok ora nggo sandal kok Gong jebol ning dalane pedhot semok terpaksa cekeran aku esuk meneh iki omong karo aku matur tak tukokke ora Petruk dalem sinuwun padha kanthi harja sapraptem nira Petruk tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula punjuk sinuwun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha harja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula punjuk nggih pun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe Panakawan Petruk padha harja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Panakawan Bagong padha harja sapraptamu
Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng nering Sambikala bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana nuning nggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe Petro Kandung Bolong Padhararja saprabtamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petro tak tampa. Pangestuku tampanana nuning nggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong Padhararja saprabtamu. Wong edan Bagong Padhararja saprabtamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi Nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbaya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora diundang wong edan. Aku kuwi nang omah disembah anak bojoe, Truk. Nang omah dikajeni karo tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku meng kawula terus menang edan-edanke kawula ya ora entuk. Wah bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok dedan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong Padhararja saprabtamu. Cah bagus dhewe Bagong Padhararja saprabtamu. Lah iki aku unekke edan tadi wangsuli unekke bagus tadi wangsuli karepe piye? Gong. Kowe engko ora tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong Padhararja saprabtamu. Slamet. Lho. Aku ki ratu, iso ndeng lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering Sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Lho nggih, mangkeke riku kapan-kapan tak jebuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijuwuki piye? Alah, pangestu ora basae ngene gawe masalah. Bagong Iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petro Padhararja wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Padhararja saprabtamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Padhararja Petro nuninggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya Bagong. Nuninggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya Bagong. Petro Bagong Padhararja, Petro Bagong Padhararja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petro Kantong Bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung terling ron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatung sapa Paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula punika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwih metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa?" Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa.
Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun dimawon pun wonten riku niku. Iya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta kuwi kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Bareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten Bapak wis dhisik-isik, kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan. Ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Truk. Kowe tak kongkon sowana pepunden Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para pendhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicejaki rasane.
Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun, bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rangsanipun Sumrabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar supados samboyo dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadehan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Soto cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garik cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar kuwi melu-melu kowe gong kerangan. Iki mbenge iki aja nyebut Semir, Semir ki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sak gedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Go? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane menika dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Bon iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama Petruk nun Pandhawa ki ora mengaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk. Nun. Yen bapakmu butuh Prabeya, aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Wragate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro aja ming Jodipati, Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sapenake dhewe aku ki wong jujur. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek dite. Ada iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk
bisane Waluya Nirmala Temajati yen to ditumbali pustaka Jamus kelima sada. Mula aku bingung Petruk ngendi kang kudu tak dhisikake. Ndarawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong. Proposal ra sida masuk kok. Ha piye? Sinundarawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundarawati iki negarane Ketaman Pegebluk. Terus isane Waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundarawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Truk, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep bar-bar pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndarawati Ketaman Pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kaka Prabu Ndarawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Truk. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bacara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bacara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bacara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bacara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Mongko dewa ndawahaken Pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Oh, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring Pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring Pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to? Nggih to? Satu. Terus, sing nomor loro, nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dingge tumbal, niku api-apike mung dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos, menika panggesanganipun kawula sanegari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane, wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3.
Ngoten lho. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ngoten. Jaman saniki niku akeh wong sulapan, ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi, heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngoten. Tur akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Oh. Cubriya. Lan Sinundrawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinundrawati tenan. Lho nek palsu. Nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggah-Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Bapak mulawan. Aja nganti ketrusupan telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru. Ngene aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, patri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diweneke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Panus maning jadalan sekretaning bawana iblis lanat. Petro kan Rombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Inas ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Lah kuwi jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli, Petro kan Rombolo kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinundrawati nggih Sinundrawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyelwete kaya bedhek sewu ndapa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedhe bal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndrawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Ha sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinundrawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa, adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau, Truk. Ya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Lah kowe wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndrawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinun Prabu Ndrawati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-onake kono kok. Ning aku kakang
Kangne Yai Prabu Durawati wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan lu golek macan endi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Lho, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe ngunak-unake kawula kon ngedhukke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana telung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo urah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia sama apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedibal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong
ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 gong. Takmut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedibal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unek karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjengkel ning jero dadi Bagong. Lha nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbokku. Wo! Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Duntang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang ngendi? Papane mau neter kadek dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Saedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane neter kadek dayan. Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong padha gedene jinun. Ayo, metu jaba Petro. Wah, anu sare cacalan kertane bawa nasi barang. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petro. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petro. Terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petro kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kalih kula kalih Petro. Iya Bagong nggih. Ya terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangne Kresna, Petro kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon lho tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng niki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang Kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga.
Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo aku sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah. Ngapunten dandan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean meneng mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Lho semangkean. Lho, iku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Kilmasa to? Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kon bali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan. Aku ki kadedayanku mung buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oke, ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. Duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong musuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka moko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kowe yakin? Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk ancar dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati nggih. Sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Nggih. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh iya, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake bajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang Tengkraton iku antene ming maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge naminipun
Menika anu sinten sapa yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelange iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong, sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoro dalan nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndoro kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu napa? Nek ora tak andani Petra iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nune nggih, karang kula niku Petra ki nek wis nesu wonten nikae. Iya, Bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. iya. Nggih. Pun nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Nunggu kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA-ku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan. Inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Nek ora tak elekke melangi tenan nek Petra niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora ndek perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, Aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. walah. Ora duwe. Alah arung ngomong iki mau. Wedan kulit-kulit banget ya. Dara Sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. waduh semayane. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing Pun nggih. iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canom ya lho. Lho, le ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Dan kowe ndedet 200 ora? Lho. Gadah iki lho. Ana asile. Lho disebut ampun. Ah, kene ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur Njaluk Kresna. oh nggih ngestakaken jam. Kae Werkudara apa member kae? Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring dawuh kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati.
Werkudara. Siadi kang tansah duwe penemu. Lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung. Ora usah bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwe-luwe. Nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klimasada. Lambarono manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug. Munggah ning sanggar pelanggatan manembao ing wanci bedhug. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu. Kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klimasada. Dimas kadangipun Kakang. Nadan sira Yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah nduweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki Yayi pun Kakang ngaturake panuwun Arjuna wonten maring adawu. Tatanen para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Koko Prabu Mandurapa dene Petruk mriki ngestaken dawuh. Semono uga Werkudara ya ngestokke dawuh. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sebo. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena. Purna gati ning pananggilan. Sanata kundur ngedaton jeluk saking dampar kencara pinapit gambaran gading kadhiraken sanggan Purban Cedi manggung ketanggung. Joko Paloro ing sami ngampil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandurawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. No.